Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe orang dicekel manusa jarung tak tahu gabung setan. Mulane setan paling akeh ning BI ngene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tasawuf, bentuk takbir qadi ora roh jarene. Jare kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho, Gus wong tetep wae sing gawe manusa. Lampu iso dhisik setan. Bapak ngetoke. Terus ngeten nggih kula crita ini kita niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Biyen sing radi kacau niku namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo upi yo malaikat, mbok nyek yo kena ora nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo ana kacau. Sampeyan ora protes kula, Gus malaikat barani kacau, ora ora ilmu ne, soe ngono, soe malaikat. Allah ini gak ada keputusan teng langit tapi itu. Nah, Adam itu saking lemah. Lemah itu bahasa Arab tinin. Tin itu saged disifati lazim, nggih, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen itu lemah nggih lemah sing kita tempati. Niki rungono tenan nggih, sanggep mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa. Bareng medun teng bumi, badhe diciduk di bekem Jibril dipendet. Jarene jare bumi, a'udzubillahi minka. Aku manggon bumi dikersakno Allah. Kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye? Aku njuk perlindungan Allah saka kelakuanem ape njupuk bumi, njupuk aku. Jibril balik. Bareng ditakoki pangeran, "Jibril, aku kok balik?" Niku Gusti nyuwun perlindungan jenengan. Lah kula terus rawani nyuwun perlindungan apa? Jenengan. Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngomong Jibril ra kasil kowe jubono tanah. Bumi ya pancet, muni a'udzubillahi minka. Ora iso aku yo perlindungan Allah. Nak jasadku ora oleh kurangi, fisikku ora oleh kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Laporan untuk tanah kel. Ini nyuwun bawa jenengan kula yo rawani. Jadi intinya malaikat itu kena gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah sebenarnya mungkin akhir kena gertak. Ya aku kaulane Allah ndak kok siksa iku. Mau tak latih. Mriki ana kitab. Ben duwe nyali, ngadi malaikat beda apa? Nyali. Lah malaikat karo kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israel itu. Kan populer, dalam Israel itu populer. Coba tanah Israel ning bumi. Bareng bumi muni a'udzubillahi minka jabe bumi. Aku luwe a'udzubillah dikongkon kok gak kasil. Itu malah perkara. Walane malakul mauti iku mari perkara tenan. Dadi Jibril itu digertak Allah wedi. Mikail digertak Allah. Wedi to bareng malaikat mati digertak bumi auzubillahi minka jare malakul mauti aku luwe auzubillah dikongkon kok gak kasih tetep ae dijupuk lho lah Allah yo menengahe bener lho berarti awalane wong kok ora ono isi ati goblok-gobloke wong Jibril diutus yo nurut tapi separo kan lho separo to nurut medun gak kasil go lemar nurut nurut napa separo Mikail yo medun nurute yo napa separo nurut penuh gak iso manusia. Mergo nurut penuh itu mesti gak rasional. Kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh boten mungkin, mergo boten apa? Rasional. Kula nate dikandani kiai-kiai kula sanate nganti Rasulullah. Misalnya sampean ngadepi wong kafir fair. Nah ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikno Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal di perang. Tapi, kue ilmu ini umur separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafir wong yo biro dadilah iku kersane Allah. Nganti ana rasul ana nabi mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lah ini pertanyaan cerdas nek wong kafir mbok pateni gunane nabi be kiai apa wong kafir mbok pateni? Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim ana wong dolim entek. Ki pengiai ini sapa?
Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh, kata Jibril itu mencerdas. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik, ya ini betika, gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama, siapa saja minta perlindungan Allah, maka harus kamu lindungi, karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga, makanya Jibril gak berani, dan dia gak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Ini Gusti Nyon bau reksa jenengan, dan kula terawani. Allah ya mainkan, membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi meni a'udzubillahi minka dijawab, aku luweh a'udzubillah, nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati juga sampean mesti kasih lho, karena enggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak gitu. Torugen pas melarat dijabut jasa akhir. Kok pas mangan, lho melarat orang mangan kita patai gak gitu. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati mboten napa Jibril. Ora urusan, akhirnya mboten napa? Ora urusan. Jadi ini cerita istihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya istihad. Punya istihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu ora tahu orang nurut perintah Allah begitu. Tapi ada istihad. Istihad ini sah. Makanya lewat ngaji diki kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah. Sing libatno malaikat Jibril, Mikael. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nganti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Iku sing ngrati masalah niku. Ngrati nopo masalah. Kula nyentak niati tobat mbek Nabi Adam, wong kok menyerat nyalano sinten Nabi Adam. Ini tanggap sawalan mbek Nabi Adam, bagi sawalan mbek sinten Nabi Adam. Ini penting kula aturaken iki. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikail. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran ra ilmiah. Ini ku bantah ataj'alu fiha mayyusidu biasik. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kalau kepanggil, di kitab ini kalau kepanggil. Terus ini kalau waca, ini kalau tulis tentang fotokopi ini. Wa id qala rabbuka lil malaika. Nggih tentang kopi tentang pinggir itu tulisan tangan kula. Niki Imam Tobari jelas-jelas nafsiri alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikail, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten Iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat temuriku boten Jibril, boten sinten Mikail, boten malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud teng sinten Adam, padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala. Nggih malaikat niki sing kula dedami sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki wong mbahku dimulyakno Allah dene ora trimo itu kan boten bener to malaikat boten paham mungkin. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing sisamawat. Niki jelas ya takbire alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lagum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki nggih, dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan sedanten tak mangan sayur, mangan daging. Engkok sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak itu pasti melibatkan unsur tanah. Karena barangnya cilik jadi akeh mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir.
Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya, agak di gizi, ya mati tenan iso mikir. Kalau karena gizinya, pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi. Gini ku saking nopo lemah. Sebab itu gue sampai alim gue ora kudu iman, nak dialek ambek tanah ku mungkin, dialek ambek watu nggih mungkin. Nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah ada bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo? Tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani. Itu juga mesti melibatkan apa? Itu dulu ya logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah itu punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Gini itu, dia ini orang iso. Nah, digawe Allah ngene iku ora oleh dirubah. Jadi Jibril dagem nyolong nek ujug-ujug jupuk bumi sak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug kok kerok ya buka mungkar. Aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi napa? Belang. Ora aku yo auzubillah aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Lah kena malakul mauti. Wani, lane kula ndoro jengben ketemu malah tak takok lho iso nekat tetep wani kuwi jare alasane aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasih. Ya bumi nyatane kalah kan bumi terus menengah kan. Padha-padha adu auzubillah. Lah ini penting kula aturaken. Mun walhasil akhire agam digawe. Bareng digawe. Ya digawe be pangeran dibaro 40 tahun iku nganti kering. Wong tanah tak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 napa? Lha iki dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti dubure. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis, wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tep enteng, wong bolong kabeh. Jadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Kok dino iku perkarane barang apa-apa. Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe orang dicekel manusa jarung tak tahu gabung setan. Mulane setan paling akeh ning BI umrene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tak tahu. Bentuk takbir kodi ora roh dari kancaku. Lho Gus, yo dhisik menungso lho, Gus wong tetep wae sing gawe menungso. Lah mbok iso dhisik cetak. Bapak ngetoke. Boten iki rumono tenan. Tapi pangeran iku gak ada. Nggih, sajane ora iso diarani pemikiran, tapi gampangno istilah. Pangeran iku gak ada pemikiran. Nak menungso sing lemah iku duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah, tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu akeh terus Allah dawuh ning malaikat, nggih malaikat sing teng kelompok iblis wae nggih. Niku rungono tenan. Kowe iku sujuda ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman, lebih lama membaca tasbih, kok kon sujud, ambek ibasarin kholak otahu min solsolim min hamaim mas. Wes sangka lemah, bolong, mambu, gak kanggo. Jadi wis ketok setan kurang ajar tenan. Wong pangeran ra tau marahi dekne sifate turok, sifate lemah, tapi dekne bisa sifati min solsolim min hamaim mas. Mergo dekne tau jajan. Bareng tenan dek pangeran lemah sing dhe sifat ada rongganya tadi. Nirwana. Sebab itu manusia itu masih sawangane rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Adekan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama ini teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh simaril jannah, buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoke pas napa pangkale fasiden, pangkale paha.
nggih pas pangkale Pak. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek simari jannah, buah-buahan swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal. Manusa iku kesusu. Iblis tak seneng. Wong rong dadi wis bedigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile ku jek urip perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kuwi agar ketok sikilem mati. Lha iku pengeran. Dadi gawe kliru wae cara menungso bener cara pengeran. Perkarane klirune Adam iki dadi apike menungso. Nah sampe tak kelegut kok ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang menungso dak tok urip malah repot. Kasih tok. Lho iki malah bahaya to. Umpama tok ndak terus wis berdigasan kan roh tok stop. Gak ana kemungkinan Salim Mustofa diketok. Urip. Ngeri kan? Lah nak nganti tok sikil kan lumayan iki kita apa? Awak. Ya kita awak. Niki cerita tentang kitab niku nek sing iso ngaji diwaca iki. Dadi walhasil ketika roh niku dugi surga niku Adam wis kepengin njupuk simaril dan terus darani kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Wene rumono tenan. Iblis tambah pede. Barang iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril atau Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau rata roh tak diri, gini begini kalau roh tak diri. Artinya yakin betul kalau itu dawuh para ulama. Akhirnya malaikat raiso. Lah di antara nama sing disebut Allah, sing diulangno Adam itu mulai hatal qas'ah. Jenenge mangkok wae diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur bareng sing urip menawa diwarai KPU Mahkamah Konstitusi bareng. Semono diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener niku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Kecuali iblis. Satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane darani balasa ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak dimubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning Quran fa idza hum mublisun. Ablasa yublisu iblis makna napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta idza dadi ublisu. Dadi ubsilu ublisu mubsilun niku maknane napa? Ablas. Iblis niku maknane napa? Terputus saka. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wae. Disebut bahwa iblis. Mbok sampean ben paham. Nak ngono iblis mek malaikat itu ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge napa? Iblis. Terputus sangka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbang. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam itu ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kalau maca teng kitab-kitab niku ngeten, iki rumono tenan iki nek sing sampean ora pati alim, ben kepengen alim. Nek wis kadung alim ya ben tambah alim. Sing ngerti, ora kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Karena kita tahu pangeran iku sing liwat gede ning bumi kok apa? Adam sejawab, niku dinosaurus Gusti. Sing sitoke kok apa? Gajah. Sing cilik kok apa? Tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuni bi asma'i haula in kuntum napa? Sadiqin. Saya malaikat itu jenenge apa? Enggak tahu Gusti. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Itu jenenge apa? Saya tahu, jadi sungai ora roh, segoro ora roh, iwak teri ora roh. Jenenge apa ora roh? Soale ora roh niku apa jenenge rambut niku? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah, iso ya kowe katut hebat, nah iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam enggak layak mimpin kan karena enggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan
khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus jarene pangeran dawuh pangeran ning malaikat. Wong jenenge wae ra ono. Kuwi berarti ra ono kebutuhane. Ya mboten ngerti. Apa meneh mimpin wong jenenge wae ra ono kebutuhane ora kok mimpin. Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sih. Lagi roh pantes mimpin mergo roh polane roh solusine nggih roh polane roh probleme terus roh napa solusi. Lah malaikat itu para tenan jenenge wae ora roh. Ya akhirnya misalnya roh rugen kan niku napa ora roh. Ora roh nek iku wong lanang butuh rabi pegatan lan yo rabine ora roh. Lah anak Adam roh, oh niku lanangan mesti butuh itu. Nah elek untuk elek butuh ya. Wae ora roh. Kebutuhan napa? Malaikat itu jenenge wae ora roh apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah. Wong ora ora kebutuhane wong kok dadi khalifatullah ku piye wong kebutuhane wong iku. Akhire intine ngene, wong ku pertama gagal mimpin iku mergo ora roh. Agar ora roh iku wis gagal. Mbok khusyuk sudah langit gergak ngalim aja serasa dadi ulama Islam. Ya tak dadi wong saleh tapi nek ulama wis ora tau ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok pahpok, ora roh ora apa pahpok. Yang kuat itu misalnya wong soleh puluhan tahun terus pahpok. Dunia itu rusak terus. Perkarane kakean maksiat. Terus iki maksiat yo sopo? Terus rencana rusak bumi rencana lo pangeran, pancen mbok piye-piye dan rencana akhirnya dirusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak ya seneng ae sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lan ulama kan ana masalah kok tenang-tenang ae sesuai rencana Tuhan kan apa dirusak. Lah anak soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama itu wong paling yo gak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmune akeh bener. Ya kok Jibril kongkon yang urus separuh. Bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah. Bareng bumi istiadat billah. A'udzu billahi minka digertakne wedi tenan mungkin. Bril lah ora cukup. Niku nyun bangsa jenengan. Niku pengapesane kula. Berarti kan nurut separuh ijtihad. Mikael ya nurut separuh ijtihad. Kan masalah Israil itu ora tau ijtihad, lha sing ora tau ngaji dulu di mboten nate nopo. Kita akhirnya kasil kan, ora tau ijtihad. Biasanya terapati ulama itu nak fatwa ora tau ijtihad, mulane kasil terus. Karena ora tau nopo. Ora tau nopo. Ini saya contohkan beberapa perdebatan ulama sing kita ijtihad kita ora. Niki ngono, sampean ora usah tersinggung. Ini ilmu. Sampean ora percaya juga aku ning ora-ora masar, aja bukan ning donya, ora jelas bener salah. Ning ora-ora napa? Masar. Fair, jadi jelas ning pengadilane pangeran. Tapi nek kowe golek aku ning swarga ora ono, didarani aku ning neraka, iso. Iso wae beda kelas kowe. Artine ubek nganti swarga kelas 2. Lah iku nek ora ono tenan lagi golek ning neraka. Kok iso wae swarga kelas napa? Kelas rendah semuni ra ono. Ayo repot. Niki rumana tenan iki. Niki boten nyindir biasa mau, niki ilmu. Jabir bin Abdillah itu minas sabiqin al-awwal. Jabir bin Abdillah termasuk minas sabiqin al-awwal. Bahkan sahabat Jabir ini yang menangi Sayyid Muhammad Bakir. Juga tenenten sahabat sesepuhe Sayyid Bakir itu rampun putune Muhammad bin Ali bin Husain. Ini ya misal Zainil Abidin Ali wa bin Bakiri khairi wal imam as-sadiqin hafili. Berarti kan Sayyid Bakir itu jenenge Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Padahal Husain wis putune Nabi. Sayyid Bakir putune Sayyid Husain. Berarti ben Nabi ra mun generasi pinten? Rasulullah, Fatimah, Husain, Ali Zainal Abidin, Sayyid Bakir. Generasi kelima. Ini Jabir menangi, ini sepuh banget. Ini Mustafa Jingga itu bener aku waris. Dan pertama kalau didikan pulau pertama tak didik bener-bener aku waris. Pulau jam dari beda itu. Aku malah raro.
Kula niku mboten ngerti, ngoten mboten. Sing roh malah Mustofa. Nah kalau saya itu lama, tidak punya kepentingan menyebut tertentu karena didikan itu mulai dulu.